Rame-rame Nayaga Dewi Pantura. Ngaturaken puja kelawan puji maring Gusti Kang Masuci, maring Gusti Kang Maha Suci, maring Gusti Kang Maha Suci, Kang Maha Welas kalawan asih. Sinareng seni malang seniwati, manunggal budaya seni, manunggal budaya seni warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang, si nenek moyang. Sinarang seni sandiwara si manis Dewi Pantura para sesepuh. Sinarang seni sandiwara si manis Dewi Pantura dipun pimpin Bunda Haja Kadem Permanawati. Ketuane Dena Nom Desionanto para sesepuh, Sekretaris Dena Nom Bagus Supriyadi, Palindung Dena Nom Madera, ngalamat saking dusun Desa Larangan, Kecamatan Lobener Kabupaten Indramayu para sesepuh. Sedaya tumut hormati, sedaya tumut nakseni, aduh. Gumelar ning alam lahir yang wong urip ning alam dunya, kudu sepikir para sesepuh. Yen wong urip ning alam dunya kudu sepikir ning segara tindak laku sing teliti lan hati-hati sing waspada. Yen wong urip ning alam dunya sing teliti lan hati-hati sing waspada, laku lampahe ning dunya akeh cecoba kagaganan. Mulane gagengsap aja sampai terlambat ning akhirat langka kenai wong sesambat. Gagengsap ning akhirat langka kenai wong sesambat, sambat ning Gusti Kang Maha Suci.
bocah-bocah Dewi Pantura masih suasana lebaran ya Cung. Mimi sinden ngucapaken inal faizin wal faizin, mohon maaf lahir lan batin. Semoga KB para seniman seniwati para nayaga Dewi Pantura sekrudalang lan ketuane sing sehat badane dikata akan rezekine dipanjangaken umur panjak sing durung dek keluarga gage duwe rabi ya bener lan maningin dongakaken bapak tuan rumah Mama Rega kanggo Papa Rega Mama Rega Kacung Rega semoga sehat selalu Ayai Ajril Kang Benyo Mama Titis Esun besuk Mariang emangangan yen wis wonten grahanan ing sasi srengenge kembar lelima lintang arit kumalareng siti sawiji tanana urip benjang pelayan sampun akireng jamangangan selagi masih anak tapak wayang-wayangan sungkan bala sungkan bisa pengen si rukun runtut bebarengan sing duwe ajat Papa Rega Mama Rega istri setia semoga tasajatan sing kata rezekine sing aku sedakoe amin pakai sedako ning sinden mudah-mudahan Pak tasajatan lu ngakaji ya iya mengendang Mas Surya jarang basane bebek kebang lurik kulune Papa Rega kakak yen ora akan tu gulung-gulungan baik Bapak Ardi Bos Balon Purwokerto sareng aros sade keding minangkan Raja Galuh sambat dewek Mama Titis sareng ang benyone keding Mama Ilan minangkan sing duwe bos MR dewek Bapak Ardi Bos Balon Purwokerto aja lali selawase sareng aros sade keding Mama tuan rumah dewek minangkane kang hormati Bos Tiga Putra Bekasi Mama Ila Bos Tiga Putra Bekasi dewek ngaturaken matur kesuwun Bapak tuan rumah beli kelingan ing apa-apa nek kelingan nang berat brote Papa Rega Mama Rega sareng Akdanoe keding minangkan sing duwe Korea Akdanu sing duwe Korea Mama Pais
nok ipa minangkane wong lombang dhewe sareng mamane ilane kadek minangkane bos MR arosat bos ketan 76 sareng bapak dine kading minangkane bos Purwokerto dewe bos 3 Putra Bekasi ada nusing doe Korea ngaturaken matur kesuwun sangat sareng Mama Titi sareng Kang Benyone Keding minangkane wong Cipinang dewek Kang Benyo sinden lamun tupai kursi goyang bagen ora nolak Ang Benyo sareng Mama Titis wong paling setia dewek aduh sing Cipinang matur kesuwun Kang Benyo Mama Titis sareng paparekane Keding minangkane tuan rumah dewek aduh Mama Reka aduh Papa Reka tuan rumah sing paling boral dewe dilali lali aduh orang lali dilali pur orang kelipur dilali aduh mana bos ketan 76 jadi kening mereka anak paribasane godong enjer di kewer-kewer tulung-tulung panjaken jaluk disawer iya bener yen man katone man yen sayang katon sayang neng sapa amai sapa apai sapa sareng aya ranggane Keding Bunda Retno nokleni yene man katone man yen sayang katon sayang sareng bos 3 putrane Keding ada Nokia Tilin semoga sehat selalu sareng Mama Ilane Keding aja lali selawase mau ditinggal piralarane nokleni singane ning Tanjung Priuk omai sapa apai sapa neng sapa wong sing paling cantik dewe sareng Ardia Keding ada singane ning Korea sareng Papa Ipan Keding sareng Mama Ipan Keding aturaken matur kesuwun Papa Ipan Mama Ipan minangkane wong Tegalan dewe Mamerte Simin Yayu Tati sedulur dewe aja lali selawase aja lali seumur aduh mana Papa Ereka Mama Ereka tuan rumah dewe yene man katone mane ade ala yo Papa Ereka dewe sampun ngomong
lagu wajib papai rega nayaga bulan purnama bener mat waktu bengi wayai bulan purnama keton cahya gomelang ning cakrawala gawe seneng papai rega ning sapasi nyawang iri sengsara papai rega akibat korban rayuan gawe janji karo gandulane nganti papai rega tuan rumah sing disangka yen bakal sulaya janji papai rega ora bakal bisa sampai mati mereka bulan purnama dadi saksi kang abadi nanging janji papai Iwan tinggal janji kang ora nanang buktiin ne mama titi najan manis ambenyo kaya madu gawe sulanya atine pribasane kang beni ati babal woneng ori kang beni matur kesuwun sing disangka yen bakal sulaya janji kaniaya kang beni temenasi badan mama titis diri sengsara akibat korban rayuan nanging janji tinggal janji kang ora nangang buktine senajan manis kaya madu gawe sulaya akhire pribasane kati babal boneng kori papai Iwan sing disangka papai Iwan yen bakal sulaya janji papai Iwan kaniaya temen nasib diri badan diri sengsara ang benyo akibat korban rayu